Ayo Mas, mangkat. Wis ijine mau wis budal kok. Buah lah, apa wis budal ya kan? Wis, be ayo budal. Bintang ge undurno. Engko tak gawane ya Mas, isih kosongane. Iya lah, ayo deh. Ayo. Apa nono? Yo, tak apanane sik. Terus kita tuh apa nono tuh? Yo. Ya kayak mangkat iki. Sawan. Alam, alam. Us, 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 us. Ayo Mas, budal. Ayo tuh. Sawan ya nana. Anggo gawanen tuh. Nah, bar pasar Slogo Imo kae. Iya Mas, engko nek bar pasar tak gawane. Nah, iki sarep teko pasar Slogo Imo iki tuh, kok kayak gawanen. Anu Mas. Iki dalane rame Mas. Gawane sik ae ya. Iya, ngopo rek rame. Ya iki dalane rame lho. Rawani ya. Ya engko sik Mas. Ya engko bengi nek mulih ya gawanen ya. Ya engko bengi kan wis sepi Mas. Oh, iki dalane yo kayak pasare yo. Iki ora rame ya toh. Kayak ngene rame iki lho. Wis ae Mas. Ya wes ya. Ya. Isine mobil cilik-cilik ya do nek foto do. Iya, montor api-api. Lah iya. Kapan duwe ngono kuwi ya to? Ya sing penting nek dhewe anu Mas, Penting apa? ya sing penting ke nek dhewe barokah Mas. Penting kerja, Nah, ya kerja. sregep,